Terima kasih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalem aturaken kagem sedayanipun warga desa pundi niki? Asline kula pun Semerap. Desa Watu Dakon Kesamben Jombang nggih. Wilujeng dalu dalem aturaken kagem Bapak Lurah ugi perangkatipun. Selamat malam. Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada seluruh panitia dan juga Bapak Keamanan, Bapak dan Ramel ugi Bapak Kapolsek. Selamat malam. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi tembang kasunyatan. Roko kang kaciret tresno dinali-tali ning jiwa kegandrung parasmu Dikasih lagu kasunyatan untuk seluruh wargaku desa Watu Dakon. Semuanya tepuk tangan. Terima kasih. Diki aku ingin ikhlas nanging aku tak akoni lopo kasunyatan nang tresno kowe sumaring wong yo Ngapuranen aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis tututemu Gusti tansah krungu apa panjenenganku muga kowe engkau gantiku. Mesti bisa nilai
bisa krungu apa panjenenganku muga kowe enggal tongentiku. Kasunyatan sampun kula layani. Selamat malam untuk wargaku semuanya. Wargaku semua tonggo Budewi. Nggih, siyen kula warga mriki Mas. Terus sekarang saniki pindah. Oh. Mangane kula mboten izin nek ten mriki malih. Oh, ngoten ta. Nggih, ning menok Wulandari. Nggih, Wilujeng dalu Mas Wijono idolaku. Terima kasih cintaku. Yes. Alhamdulillah dalu niki tinimbalan masyarakat Watu Dakon nggih. Alhamdulillah. Tanah kelahirannya dirimu. Nggih. Alhamdulillah juga Mas. Sing nonton iki puwadet ndugi mriko nggih. Alhamdulillah saged ditangkap ten mriki. Ten desa kula desa Watu Dakon. Soale sawi mboten mriki. Ayo Pak Polo. Nggih, niki Bu Buti Wijaya yang sekarang. Ya, sekarang. Lebih masa kini. Wonten apa nih Mas? Wijaya Videotron. Wijaya Videotron nih di belakang saya. Biasanya ibu-ibu yang di sini ku sukain nonton YouTube Mas. Oh, ngoten nggih. Nah, saniki alhamdulillah saged nanggap kiambak nggih. Leres nggih? Leres. Nggih, pripun iki langsung ke mawon apa? Nggih, kados padatan kita kasih kesempatan. Oh nggih. Oh nggih Mas. Nggih wilujeng dalu Ki Bapak JB27. Oh hadir. Hadir niki. Niki yang pakai baju hitam-hitam ya. Oh gitu ya. Nggih. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Nggih. Bapak Dewan Mas. Nggih, Bapak Dewan. Nggih. Bapak Andi. Bapak sinten saya? Pak Andi. Oh nggih, bae sampean lali. Nggih, gampang titenane. Nggih. Nggih Mas, kula lek semera Bapak Andi niki wonge ganteng. Ganteng. Nggih, gede dungkur. Tapi sayang siji Mas. Pripun? Mboten nanggap Buti Wijaya. Nah, iku sing emane iku. Insyaallah tahun depan. Pokoke golek tanggal sing kosong. Lah nggih, siap nanggap malih ya Pak ya. Nggih. Awas menika nanggap. Tak tagih ben. Nggih. Yuk no, langsung ke mawon. Monggo langsung ke mawon. Ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Polo Cempe, ugi Bapak Dewan. Usik ah. Piye? Nama aslinya siapa? Bapak Arif. Pak Arif Budi. Budi sinten e? Kula kok lali. Oh ya. Aku suwe gak dadi wong ndaken lho paling lali. Aku eling Bapak Jenenge Arif. sapa sih, Mas? Budi sapa ngono lho. Sinten ya, Pak? Bu. Pak Arif sinten sih? Arif Wijaya iku lak ludruku rek. Ya ampun. Panggilan akrabe Bapak Cempe. Nggih. Aku lho semrape cempe ngoten. Mohon maaf Pak nggih. Tapi alhamdulillah Mas. Dek selalu ningali dimanapun berada Budi Wijayanya. Matur nuwun. Monggo langsung kemawon. Biar dari penggemar Budi Wijaya tahu arek sabu pundi sing namine Bapak
Nah, nggih. Bapak Arif Budi atau Bapak Cempe. Mriki pun semerap nggih sabun niku napa? Saudara Budi Wijaya. Saudara Budi Wijaya. Monggo Bapak Kepala Dusun dipersilakan. Sar kali Bapak Kades nggih telepon apa? Bapak Kepala Desa, Bapak Polo, Bapak Dewan, monggo sampean mrene gak munggah tak susul men. Ayo. Oke. Ayo Bapak Dewan. Pripun? Ya monggo Mas, dikasih support mawon cak nang munggah wong e. Nggih. Yuk. Ayo lupa. Ya. Monggo Pak. Sampe nek gak munggah kok tak susul lho. Kok ngide apa men? Yuk, yuk. Ini diceluk Bapak Cempe, arek-arek iku pelajar. Kula gak terima, Pak. Gak apa-apa, Mas. Monggo Bapak Kepala Dusun mintae lagu napa? Niki Bapak Arif. Nah, ngono. Arif. Bapak Arif alias Cempe. Ini yang diminta Gambang Kiwa. Gambang Kiwa. Iki Bapak Kepala Desa wau nyune rungkat. Rungkat. Itu kebetulan dari Sabu Gunung Kelut Kediri. Nggih. Yang diminta kesayangan atau Gambang Kiwa. Nah, niki sebelah niku sih, Mas. Nggih, alhamdulillah biasa dikasih nanas sih. Diambil satu, sampun. Oh, nggih alhamdulillah. Diporak karo Mas Dwi. Monggo Gambang Kiwa Deliwung. Alhamdulillah Mas metu juga kire. Terima kasih. Satu teman kiriman dari Bapak Kepala Dusun Gambang Kiwa iki. Ada. Santana Leo. Dan juga iringi Dele.
Datang juga pelintir bos. Ora oke mas. Was no kariko. Iki solo suci. Ya ni sing kiro. Ya kan bisa susah. Terima kasih. Ya. Beri tepuk tangannya dong Bapak Ibu. Terima kasih. Masih semangat ya? Masih semangat? Mboten ngantuk? Oh mboten. Nyawang Mbak Meni mboten ngantuk nggih. Nggih. Om Jono, Kambang Kiwa sudah? Ya sudah. Selanjutnya? Monggo langsung kemauan sat dari Bapak yang ada di undangan, dipersilakan yang lain. Sebelum ada request,
atau atensi yang sudah saya terima. Jam Jono, ini Bapak Kepala Desa tadi Nggih, monggo. minta rungkat. Nek mboten minggat mboten afdol nggih. Nggih, Oh. harus minggat. Ya napa sih Bapak? Sepakat nggih. Yang diminta tembangnya rukat dipersiapkan telingo dari Bapak Nggih. Kepala Desa. Semoga Bapak, pundi Bapak Kepala Desa? Ayo Bapak, mungkin kalau tambah mencolot loh. Jenengan ten ngandap mawon. Nggih. Terima kasih. Ten Nggih. ngandap mawon terus e. Oh, diudangan dengan bawa di utara menapa. Mungkin sebelum dipersiapkan, sawit persiapan dari Bapak Radi. Jen. Kabuh Juragan Sayur. Oh iya. Bunga Bahagia, lagunya yang diminta tembang Gubuk Asmoro. Oh. Ya, ditunggu Pak Radi nggih. Waduh niki tanggane Cak Min. Teknisi dari LBWJ. Nggih. Juga Cak Imam Sabu Balung Ganggang Ngerandu Lor Peterongan. Peterongan. Nyuwun lagunya Master Bedem. Napa? Master Bedem. Master Mendem. Oh, kula pikir lagu azazazazazaz. Master Mendem. Mister Heeh. Amandem. Heeh. Zen sudah? Oh masih ada? Oh sudah. Sampun. Di atas juga ada surat cinta. Nggih monggo dibaca. Zen niki dugi warga ndakon kiambak Om Jono. Yang pertama gerigis, Gerigis yang kedua agulu, abadas. ditunggu. Nggih. Pokoknya main iki nunggone disane cah iku lho, cah. Nggih. Cah ginu-ginu. Nggih, cak kinu-kinu. Monggo dilewung rukat disumet Mas. Kelangan kowe sing paling tak sayang, pondoku melayang teko tenang nangis-nangisan rungkat ente-entean. Kelangan kowe sing tertinggal sayang, sok mencintaimu gawe aku ngeluh. Trio Irama Jazz. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti rakroso dilarani. Pancen aku itu salah, terlalu percaya mergo nunandang rupa. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ente-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang, pondokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, desaku mau semakin kelantungan dan stop mencintaiku gawe aku rungkat ya Mbak Meni. Ada adik gadis Mahersa. Tiga yang terlemu Putih Wijaya senang aku. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti rakroso dilarani. Pancen ku akui ku salah,
mergo ra nyawang rukun. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Ya! Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Banggaku melayang tega tenan tangis-tangisan. Rungkat ente-entean tresno tulusku mung gawe dolanan. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Ya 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 ya. Nggih rungkat sampun dilayani. Keripik gedang titik-titik pokoknya dilayani. Nggih, Awet durasi waktunya kita bagi-bagi. kita bagi. Nah, Nggih Mas. ini mau dari warga Watu Dagon Yune Lewung. Dan nggih niku mantan Bapak Polos Taji. niki. Nggih. Yang Yuk. diminta Lewung nih oke siap. Siap, Bapak. Oke. Tunggu gilirannya. Lah nggih. Monggo kita congkek nang Slendro Mas yuk. Gubuk asmara Mas. Yuk. goyang bosok goyang asik aat sotet Kilimat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren
Malioboro. Nggih Mas Jono. Dari Bapak Rati Kabuh Juragan Sayur. Dua versi live Malang digarap. Ada reggae. Ada reggae. Ada juga Banteng. berot. Berot. Berarti 3 versi nggih. Satu lagu jadi 3 versi. Wow. Istimewa. Nggih. Nggih masih ada waktu. Nggih. Bagaimana dari Bapak dari undangan ada no mboten? Sumangga. Tasik wonten apa? Bapak Ibu, mari pengen minggah datang mriki monggo lho. Dari Bu PKK? Nggih, monggo. Loh. Mboten. Wonten. Sumading, ditunggu yuk. Kita selesaikan dulu yuk. Kok Pak. yang dikasih yang gemoy tok, Pak? Sama niku yang ngono, wakase glani. Napa wau lagune? Pak Andi iku wongku. Makane sing dikeki aku tok. Ya Pak Andi ya. Kula duduk wonge jenengan ta, Pak. Sanes Ya, tiange jenengan. kena. Sanes tiange jenengan kula. Oh berarti aku genderuwo Mbak No. Oh wong ngene. Apa sih? Lah iya. Obat apa? Cuman guyonan apa, Pak? Nggih. Oke, Mas. Sumanding. Dari Bapak Andi dulu. Didulukan. Iya no. Oke. Sumedeng. Ayo. Napa mau? Sumanding, bukan gendem. Apa sih? Kara-kara gendem ya loh. Sumanding Mas. Sumanding, Iki lho, Mas. kuwi cah iki yo. Niku hari ini panjak kita nggak jelas sekali ya. Hati-hati Mas, iku sawangane guyang-guyu CCTV ku. Carane Pak Pong ini ada di mana-mana. Ayo, ada di mana-mana. Lah iki CCTV-ne Mas. Sumendeng. Semanding. Oh Sumanding.
Nggih Sumandi sampun. Nggih. Ngapunten sadurunge durasi waktu tinggal satu lagu no. Nggih, Mas. Nah, yang belum diselesaikan mangke kebudayaan serba-serbi. Oke. Monggo. Ada satu lagi. Monggo napa? Bokong semok. Semester bedem juga ada. Nggih, pester bedem. Terus? Gara-gara pester bedem Di ini. sebelah. Apa Transjatim mau? Boten niku lho, tangga mantan. Oh, Lewung. Dewo. Nggih. Yuk terakhir napa disepakati? Bokong semok, Mas. Bokong semok ininya sudah. Oh gitu. Yuk. Nanti lewungnya bisa disamboyo. Semester bedemnya Bisa di bedayan serba-serbi. juga ada gerigis tadi ya. Nggih, juga ada gulu bedot. Siap pas. Untuk Pak Guru, mohon maaf gak uman. Nggih. Yuk dulu sumut. Masih ada besok. Yuk. Digoyang untuk wargaku desa Watu Dakon. Mas Sode. Mahu, mahu. Ya ada saya. Aran pokok nongko sing sikat aran alis nanggal sepisan kulit kuning lari kuning langsang gawe hanya wong ngelek itu gorokan asa. Pokong semok, pokong sapa, eman moto asik digodelen, lambe sing sigar laris sigar kapung, gawe greget kudu kepengen nyakon ya. Budi Wijaya seneng aku. Goyangane, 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 goyangane. Yasin nene, Yasin nene, Yasin nene, Yasin nene. Bokong semok, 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 bokong semok, bokong sapa semok, rambut ini sanggul, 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 nganggo cucur. Bokong semok, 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 bokong semok, bokong sapa semok, rambut ini gelung, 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 digelung merah. Sapa bae kepergo mesti ndongo-ndongo. Ya, asli Budi Wijaya lagi. Coba nyol. Aran pokok nongko sing sigar mas aran alis nanggal sepisan kulit kuning lari kuning
nganggo jujur. Ayo persiapan. Pokok semok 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 pokok semok pokok sapa semok rambut dikelung kelung kelung dikelung miring sapa kae keperko mesti ndonga pokok semok pokok memotong asing tinggal dalam mesin sigar lari sikir kapur gawe gereget kudu kepengennya aku iki terus miring. Ya, digelung miringnya sudah selesai. Nggih, asli Budi Wijaya iku Asli. Mas. Mboten ada yang lain. Enggak ada. Digelung miring. Sehingga Pak Bayat tadi menciptakan sesuatu jam Bapak Nggih, ini. mana? Pop. Rambut digelung, gelung, gelung, digelung miring. Oh iya, kalian lihat. Ini no, Nggih, Mas. jenis suku eling lan waspada. Nggih. Monggo perform terakhir Ayo. seperti biasa. Monggo dulu. Yo, Mas. disambut. Berapa ini, Mas?
Budi Wijaya. Jose